kasatriyan Madukara. Tuhu minangka ingkang sesilih Raden Arjuna, ya Raden Janaka. Katingal lenggah wonten ing tratag jabaning pura Madukara. Kaadhep ingkang garwa katalika kaya mangkono kaya pangandikanira. Sekar panggor kang winarna lelabuhan kang kanggo wong urip Yai Wara Sembadra apa winantu ing Karaharjan anggon ngadhep marang pun Kakang Nimas. Bapak Nikala Pangeran Arjuna tansah wingku karahayon sak sowanku pangabektiku katur pangeran. Syukur bagi sewu Yai Sembadra, aku wis bali angratu tekane Yai ana ing ngareping pura Madukara. Suwe anggonku nganti nanging kowe ora enggal teka. Apa kowe ora kangen marang pun Kakang to Yai? Bapak Nikula pangeran ki ngendika napa? Sing jenenge suwe ditinggal bojo mesti wae ya kangen. Kakang, nganti kangenku ora bisa tak kaandhakake. Amarga yen aku omong kangen, anane mung brebes mili. Lem-lemen marang pasuryan dika Kakang Arjuna. Oh Sembadra, Wara Sembadra, anakku ana ngendi Abimanyu? Anakmu lagi turu Kakang. Sembadra, tak kekutang Abimanyu dadi wong agung Sembadra. Tak lela ledo Jap menang aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Kudang linela-lela ring Sang Angga Wijaya katrem jroning driya kapegatan ing prayitna katalika kaya mangkono wonten ing regaling kasatriyan ana wewujuding Garuda nyindhik Sang Abimanyu kang kinudang sigra malumpat nyaut marang lisan Angga Wijaya kaget Sang Arjuna jeleh-jeleh Wara Sembadra.
Arjuna, Kakang Arjuna, kados pundi lemahen menika Kakang Abimanyu dimangsa kalian Garuda Kakang. Yai Garunda Ranatata pratape. Aja lunga tibane jembareng dadi wanda. Garuda Ratata, kumawani Gondola Abimanyu. Tibani tanganku mati dening aku. Dadi Bandayuda ring Sang Arjuna kalawan Sang Garuda. Katingal silih ungkih getih kalindih Sang Janaka kaya keseser yudane. Mundur saking rana praya siga musti kanang jemparing aran Kyai Hadon Dali. Kapentang kanan langkap pleset kang jemparing saking gendewa. Jumepet suarane angenani kanan Garuda. Dadi lan patinira babar Betara Asmara. Dosa menapa ingkang kawula sandhang dupi kula mangertos bilih patuga pepulun ingkang silih warna dados Garuda kala wau. Kianing prayitna Arjuna malah kumawantun ndawahi kanan pusaka. Duh ewang adi pepulun tadah wadana kula pun Arjuna anangga dawuh pidana saking patuga Cing Dewadi. Duh pepulun semanten kula pun
Sembadra namung nengga pidana ingkang badhe paduka dawakaken pekulen. Kula kaliyan Abimanyu namung samapta ing gatih saweda ing diridhuh Sang Adinuwe. Hung ilahing mangastu nama purnama sidhem. Arjuna lan sira Sembadra aja kejeron ing panampa. Malah awit kahanan iki ulun sing nyuwun pangapura awit gadhahipun rampuing driya nanging kabeh iki mau dalan kanggo ndohi sepira ateping atinira anggone nentepake rasa tresna kang tumeng ing kalbu. Duh ngger sanyatane kanthi lakon tibane ing raga nanging atinira tansah sajuga. Sedaya digodha ing subeda. Sayekti atinira momet ing tresna sejati kanggo ngrupi dayaning siwi puspitaning ati. Kanthi lakon ki mau ulun bakal ngandhani pusaka tetuwuhan pitatan kang sun pundhut saking kaendran aran Sekar Retna Kusuma. Dadya gaman nganti turun kita ya ngger ulun kondur ing kayangan.